Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbul kalami utawi luwih den ahabbul kalami utawi luwih den senengi apa kalam ahabbul kalami utawi luwih den senengi apa guneman illallah iman Gusti Allah iku arbaun ana papat iku arbaun ana papat subhanallah ya iku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La yaduluka kang ora bahayani ing sira. Gaya hina tepot endi-endi petang kalimat badak ta ing dalem ngawiti sira. Badak ta ing dalem ngawiti sira. Jauh ngotake iki sapa musliman nasing nasai. Waru yang diceritake apa nang Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kula dawuh sapa Kanjeng Nabi, qulu la ilaha illallah padha maca sira kabeh padha maca sira kabeh la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah wallahu akbar wa qul maca sira kabeh ing subhanallah walhamdulillah wa qul maca sira kabeh tabarakallah ing lafaz tabarakallah fa innahu lamma qadasune maca-maca kabeh iku khamsun limang kalimat la ya'diluhunna yang orang bandingi yang lima kalimat apa syai'un suwiji-wiji. Baik daptada ing dalem nalikane ngawiti sapa man, baik daptada ing dalem nalikane ngawiti sapa wong fi syai'in ing dalem suwiji-wiji ya kala mongko maca sapa wong bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu an saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an kala ngendika sapa Abu Hurairah Ola dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu mri'in utawi saben-saben perkara dibalin kang duweni tingkah bagus dibalin kang duweni tingkah bagus la yubda'u kang ora den gawe kan ora den gawe ngawiti kang ora den gawe ngawiti fi ing dalam Quran bihamdillahi apa bihamdillahi alhamdulillah apa bihamdillahi kelawan lafaz alhamdulillah mongko utawi amal iku aktau sithik berkahe wa ida afradha ing dalem nalikane ngakehake sapa wong min sange wong damban ing dosa ai aktsara damban tegese akeh dosa ya sadirun kang metu min saking wong ya kula mengko maca sapa wong astagfirullahaladzim Fa'atubu ilaih Astaghfirullahaladzim Fa'atubu ilaih An Anas bin Malik radhiyallahu anhu saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu Qala dawu sapa Anas bin Malik qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ana ta sira ala adullukum ana ta sira nuduhake ingsun ing sira kabeh ala daikum ing penyakit ira kabeh wa dawaikum lan tombo ira kabeh innata akum termasuk tubuhnya penyakit ira kabeh iku adzunub sanging dosa wa akum lan tombo ira kabeh iku al istighfaru mas istighfar man Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong lazima kang netepi sapa man al istighfar ing maca istighfar ya jara moko dadekake sapa Allah Gusti Allah lan marang man ning kuli doekin saking saben-saben kerusakan makhrajan kang dipun paringi jalan keluar makhrajan kang dipun paringi jalan keluar min kuli hamin lan saking saben-saben lan saking saben-saben prihatin ya farajan ing bunga Barazak kauhulan paring rizki sapa Allah iman min haitsu la yahtasib sang arah-arah gun kang ora nyono-nyono sanging arah-arah gun kang ora nyono-nyono Wan Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi alaikum natapana sira kabeh bila ilaha illallah wal istighfar tagaru minha fa inna iblisa mengatakan iblis kula ngucap sapa iblis ahlak tungrusa ingsun annasa ing manungsa idzunubi lawan berapa dosa wa ahlakuni lan rusak sapa manungsa ing ingsun la ilaha illallah lawan lafaz la ilaha illallah wal istighfar lan istighfar
istighfar falamma ra'aitum mangko ing dalem ingsun falamma ra'aitum mangko ing dalem ningali ingsun dalika ing mengkono la ilallah wal istighfar ahlakatuhum rusak sapa ingsun ahlakum mangko rusak sapa ingsun bid ahwa iklan hawa wa hum lan utawi nas iku yasabuna padha nyoba sapa nas annahum ing tamasulen nas iku muhtaduna kang oleh pitutuh kabeh wala faqihu kala ngendika sapa al faqih imam faqih Abu Lais Imam Faqih Abu Lais rahimah mukum melasi sapa Allah Gusti Allah taala halim mahlul sapa Allah man hafidha sab'a kalimatin utawi sapane wong hafidha reksa sapa man sab'a kalimatin yang maca pitu pira-pira kalimah ya fa wa mangko utawi man iku syarifun mulya indallahi marang ngersane Gusti Allah para malaikat lan malaikat kaya fururan ngapura sapa Allah dzunubahu ing dosane man walau kala senajan ana apa dzunub iku misal zabatil bahri kaya madani untuke segara Bismillahirrahmanirrahim makalah ingkang kaping 9 inggih punika dipun critakaken saking sahabat Abdullah bin Umar bin As. Makalah ingkang kaping 9 diceritakaken saking Abdullah Umar bin As. Bilih Abdullah Umar bin As, Abdullah bin Umar bin As niku ngendikaken khamsun man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Wonten nggih punika 5 perkara sing 5 perkara niku wau kok kula panjenengan sedaya sregep maca fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Insyaallah kula panjenengan sedaya bakal nemu kabegjan, bakal nemu bejo wonten ing dunya lan bejo ing iki wonten nggih punika 5 macan sing dadekno kula panjenengan saged bejo ten dunya lan bejo ten Sing pertama awalha ayyadzkara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Sing pertama nggih punika kula panjenengan saya maca utawi nyebut lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Jadi wacan sing biasane kula panjenengan sumirengaken pun bolak-balik dan iki kok kula panjenengan sedaya sing pertama purun maca la ilaha illallah di setiap waktu, setiap saat untuk insyaallah Gusti Allah bakal maringi bejo ten donya lan bejo ten di macan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis anna bi dzikrillah tatma'innul qulub afdhal dzikri fa'lam anna. Termasuk api-api zikir sing saged ngeyemno ati kula panjenengan sedaya niku nggih punika lafaz la ilaha illallah Muhammadur awake dhewe niki kok purun maca la ilaha Muhammadur Rasulullah insyaallah dipun paringi bejo ten donya lan bejo ten timbul usah ngel-ngel. Kadang tiyang niku wau maca sing rada enteng niki nyepelekno. Kurang dawa Pak. Patek sekti ku gak iso sekti ya. Padahal macan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku nggih punika ala bi dzikrillah tatmainnul qulub wa afdhalul dzikri fa'lam an. Nah, jadi macan sing saapi-apike zikir oleh Gusti Allah lan insyaallah saged ngayem-ayem ati kula panjenengan ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Eling-elingo zikir niku saged nenangno utawi ngayemno ati kula panjenengan terus afdhalul dzikri fa'lam annahu saapi-api sak napa niku fadhil ini zikir jadi zikir sing luwih apik nggih menika zikir la ilaha illallah. Kali kanjeng Nabi nggih dawuh aksiru zikrullah ya azza wa jal ala kulli halin
fa innahu laisa amal ahabbu ila Allah wala anja li abdin min kulli sayyi'atin fid dunya wal akhirah. Jadi kanjeng Nabi dawuh akeh-akeh ana kula panjenengan sedaya maca nggih menika lafaz la ilallah. Ana napa? Ana zikir ngene Gusti Allah niku sangat penting dalam setiap hal, dalam setiap saat. Soalnya napa ben kula panjenengan sedaya niku insyaallah ben diseni kalih Gusti Allah lan saged nggih menika nebihi perkara ingkang boten sae mungguhe Gusti. Nek awake dhewe ngakeh-ngakehna maca zikir, contone maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku padha karo ngerem awake dhewe. Jadi padha karo napa niku ndendeni utawi nyiseti rime awake. Soale awake dhewe niki ya ora kadang ni akeh blonge. Tapi lapor-lapor niku akeh blonge. Nek kula panjenengan saya gak iso nyiseti rem, ya bolak-balik blong akhire nerak-nerak. Kaya truk nek blong ngoten niku malih nerak. Montor nek blong ya malih nerak-nerak. Iku padha mbek awake dhewe. Awake dhewe nikmat niku akeh blonge. Dapat enek rime. Akhire sembarang diterak, sembarang disasar. Iki ketika kula panjenengan saya pengin anggenipun napa niku setiap saat dipun sengi kalih Gusti Allah, monggo kula panjenengan saya zikir, insyaallah kanthi kula panjenengan saya ngakah-ngakahaken zikir niku saged njaga kula panjenengan saya saking sedaya perkara sing elek ten donya lan akhirat. Mugi sedaya saged kabeh amin Allahumma. Terus lajengipun sing nomor kalih wa idzib tauliya bi baliyatin qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Terus sing nomor kalih kersane kula panjenengan niki bejo ten donya lan bejo ten akhirat. Ing dalem nalikane kula panjenengan kena coba, kena bilahi niku kula panjenengan saya ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Niki nek mboten kulino nggih angel. Dadi awake dhewe mboten mulinakno ketika kula panjenengan kena coba lawan ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un utawi lan la haula wala quwwata illa billahil azim. Niki nek mboten kulino yo angel. Awake dhewe kesandung sithik pincuke kadang metu. Utawa rada lali saithik. Kadang antian iku lali to, wis kuwedeng kesusu. Mbosone ke tengah dalan dompete apa duwite keri. Ya, keri. Niku gak kulino lha kudune napa? Kudune macane innalillahi wa inna ilaihi raji'un utawi la haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Jadi mboten goreng enek wong mati tok. Awake dhewe mulih ngoten niku kadang nek pas enek wong mati tok. Nah, padahal niki dawuhipun Kanjeng Nabi nek kula panjenengan pengen bejo ten donya, bejo ten akhirat niki wa idzibtala baliyatin. Ketika kula panjenengan setiap saat kena coba, mbuh lali, mbuh kesandung, mbuh enten napa niku kelawan ngucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un utawi la haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Niki wenteng. Napa niku pomo wacan niku wacan sepele. Apal kabeh insyaallah tiyang. Tapi ya niku wong nek gak kulino ya lali mboten di rata-rata mesti aduh. Duh, pernah. Ada kudune la haula wala quwwata utawi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku terus aduwe didhisikno utawi apa misuwe didhisikno. Dene niku kulinan-kulinanan soal.
Lali tok niku lho niku wis kadang lali lho mesti sing diomong kudune zikir tapi awake dhewe ketika lali biasane es niku sepele wes beh niku malih sakjane kula panjenengan gak sida zikir isine malih sambat malih jenenge sambat niku berlawanan lawan katane syukur. Jadi perlu diperhatosaken awake dhewe sambat niku padha karo awake dhewe mboten syukur. La ing sakartum la azidanakum malah ing kafartum min adzabin syadid. Lamane syukur niku diarani kufur. Jadi wong sambat niku padha karo mboten syukur berarti diwastani kufur. Ing kufur niku maknane mboten kafir mboten. Kufur niku mengingkari nikmat. Mengingkari nikmat utawi sambat yani bulane awake dhewe aduh terus wis ya ketika wis niku ya malih nyuwun sewu malih kula panjenengan saya malih napa niku dipun catet wong sing mboten syukur ngene Gusti makane nyuwun sewu ketika kula panjenengan mulinakne maos zikir utawi innalillahi wa inna ilaihi rajiun utawi lafat la haula wala quwata illa billah niki ndadosna kula panjenengan saya saged dipun paringi bejo ten donya bejo ten akhirat. Amin Allahumma. Jadi apa niku sing sepele. Istilahnya penamon wis bolak-balik kula panjenengan nggih hafal yo sering krungu. Nah niki kudu diwaca. Dene pas enten yang meninggal tok. Kali awake dhewe iki mboten semerep doya niku mesti tahu kena dibilahi. Tahu kena coba mbuh kesandung, mbuh lali, mbuh napa, lha iku mesti tahu. Jadi monggo sepindah malih kula panjenengan saya apa niku gampangne utawi muridane anggenipun maos innalillahi wa inna ilaihi rajiun la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Terus lajengipun sing nomor 3 nggih menika insyaallah kula panjenengan saya saged nemui bejo ten donya lan bejo ten akhirat. Nggih menika wa idza u'tiya nikmatan wa idza u'tiya nikmatan qala alhamdulillahirabbil alamin syukron lin nikmatih. Jadi ketika Allah panjenengan saya diparingi nikmat dening Gusti Allah niki kula panjenengan saya maos alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki nek kula panjenengan kulino mesti. Jadi nek ketika panjenengan niku kulino niku gampang ngucapno. Tapi lek gak tau gak kulino terus gak gelem latih. Mboten purun apa niku marai dumateng yoga putune. Nah, makane yoga putune iki mumpung barang penak, barang sepele. Niku nggih diwarai. Lain nek sampean entuk nikmat karo paham utawa ngombe maca alhamdulillahirabbil iki kali niku wau nyuwun sewu nek gak kulino maca ya lali ke sepele. Padahal nyuwun sewu ketika kula panjenengan saya napa niku ngulinakne utawi sering maos alhamdulillah niki padha karo awake dhewe syukur dumateng nikmate Gusti. Dengan tidak sengaja kula panjenengan sering mengucapkan alhamdulillah angger entuk nikmat niku secara tidak sengaja awake dhewe syukur dening Gusti Allah, secara tidak sengaja rezekine awake dhewe, nikmate awake dhewe dipun tambahi dening Allah Subhanahu wa taala. Iki dadi perkara sing napa niku mau sepele enteng-enteng. Tapi ndadekno awake dhewe iso entuk bejo ten donya, iso entuk bejo ten akhirat. Nah niki terus ditambahi malih kalih Kanjeng Nabi ahabul kalam illallahi arba'atu. Ahabul kalam illallahi arba'un. Jadi
Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah niku suweneng kalih petang kalimat niki. Petang kalimatnya napa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wacan tasbih sing lengkap lawan maca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Niki termasuk 4 bacaan sing dipun senengi kalih Gusti. Karena ya niku awake dhewe sering tasbih. Yo nek gak pujian utawa gak pas wayah jamaah ini lali. Padahal niki enten cerita ya. Malaikat sing jaga alas malaikat sing ngangkat alas. Alas niku bumi seisinya niki niku enten sing ngangkat nggih menika malaikat. Malaikatul aras. Niku tau kesel malaikat. Jelalah Nabi sinten mau subhanallah niku kesele rada ilang. Terus Nabi Ibrahim itu sinten niku pas wayah gebres niku mau alhamdulillah alhamdulillah. Niku rada enteng malih. Jadi terus malih wonten Nabi sinten maca la ilaha illallah Allahu akbar niku akhire enteng malih. Makane ketika aku panjenengan sinten donya niki kok jek enek wong maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niki sing napa niku sing nyunggi aras sing nyunggi bumi donya lan saisine niku dipun pancikiyatan enteng terus. Tapi kok wis gak patek enek sing maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar iku tanda-tandane bumine gonjang-ganjing mergo sing ngangkat wis mboten patek iki. Ya, dadi wacan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku padha karo ngentengno malaikat alas kalih nyuwun sewu. Apa niku? Apa niku gedhekno rantene Ya'juj Ma'juj. Jadi sok ben niku ten akhir zaman niku wonten makhluk namine Ya'juj Ma'juj kalih Dajjal. Niku bayih muga-muga awake dhewe mboten ngantos nemoni Ya'juj Ma'juj kalih Dajjal. Amin Allahumma. Nek kula panjenengan pengin gak nemoni namine Ya'juj Ma'juj kalih Dajjal niku ngakeh-ngakehaken maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Ya'juj Ma'juj riyen niku ceritane nggih punika urip ketika zaman Zulkarnain. Zulkarnain niku seorang apa nggih istilahnya yudha nabi tapi bukan rasul. Raja sing menguasai arah barat dan timur. Zulkarnain duweni sungu. Sungu kiwa mek sungu tengen iki padha karo menguasai arah barat dan timur. Lah pati Zulkarnain niku namine Nabi Khidir. Awit sing terkenal Nabi Khidir. Padahal sakjane niku rajane jenenge Zulkarnain. Ketika Zulkarnain niku ngipi nek awak pengen abadi golek maul hayat air kehidupan. Akhirnya Zulkarnain apa niku merintah dumateng anak buahe golekno jenenge napa niku nggon bumi niku sing yo ora padhang ora peteng. Jadi pomo niku mboten patek kenek srengenge kalih mboten patek kenek srengenge. Awake dhewe padhang petengan goro-goro napa? Goro-goro kenek srengenge. Nah, ketika niku kok wis nemoni nggon padhang peteng ku golek ana ning jero wijene enek maul hayat. Maul hayat niku air kehidupan. Delalah sing iso ndelok sing iso nemoni niku Nabi Khidir. Ketika Nabi Khidir petuk maul hayat niku jenenge banyu. Nabi Khidir niku ya taat dumateng pangerane,
dumateng Gusti Allah, ya taat dumateng atasane rajane niku mau. Dadi karepe banyune niku diciduk karo tangan. Zaman riyen gunane jibor, saiki pawan nggo jibor belum mulih. Lah niku jenenge ten napa niku nggon sing boten tau kena srengenge niku wau akhire banyune niku dipukke tangan mbok iso digawa metu. Banyune entek. Bolak-balik ngoten niku wau. Akhire piye ki nek ku ngekekno Raja Dzulkarnain. Mergo Raja Dzulkarnain perintah Nabi Khidir niku akhire wis kok tak ombene ae terus tak utahno. Tenan ketika diombeno, ketika dinom oleh Nabi Khidir niku jadilah mboten saged pas wayah. Ten mriki beliau kesandung. Ketika kesandung akhirnya kelek banyune. Akhirnya Nabi Khidir niku dipun paringi umur ingkang panjang. Tiket sakniki ke zamane Dzulkarnain. Dzulkarnain niku sakderenge Nabi Muhammad aduh, sakderenge Nabi Musa aduh. Niku pun enten namine Balya. Ya bener namine Nabi Khidir niku namine Balya. Balya Ibnu Malkan Abul Abbas alaihi salam. Di asline namine niku Balya. Terus namine yogane niku Abbas, namine bapake niku Malkan. Sapa wong kok apal jenenge Nabi Khidir niku insyaallah dipun paringi slamet terus boten badhe nemoni Ya'juj Ma'juj kalih Dajjal. Sama napalno. Jadi jenenge Nabi Khidir niku Balya Abul Abbas Ibnu Malkan alaihi salam. Nah, Ya'juj Ma'juj niku ngeri. Jadi kaya mau jaman saniki monster. Jadi awake kok ten donya niki tasih kathah yang sing maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iki insyaallah kula panjenengan saya boten badhe bakal nemoni Ya'juj Ma'juj kalih Dajjal. Amin Allahumma. Kali yang ngeri, Dajjal niku iso sembarang kalian. Dadekno apik komo. Awake dhewe kan senengane kan ndonga. Terus ketika kula panjenengan roh wong, apa sampean roh aku, kemudian kula dongakno paringi rezeki sing lancar. Terus kula dongakno. Nek kula kan gak pateh mandi dongan. Nek Dajjal niku mandi dongan. Lah ketika jenengan niku kok apa niku njaluk donga terus mandi, jenengan mesti ngegungne niku kenemen. Akhire ngegungne nemen Dajjal lali kali Gusti bahayane niku. Makane monggo sepindah malih ketika kula panjenengan saya ngathah-ngathahaken ma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar iki termasuk salah setunggalipun kula panjenengan saya boten nemoni Ya'juj Ma'juj, boten nemoni Dajjal lan dipun paringi bejo ten donya sehingga bejo ten akhirat. Amin Allahumma. Terus yang terakhir sing nomor sekawan wa idza tada fi syai'in ketika kula panjenengan saya melakukan sesuatu hal niku kula panjenengan saya harusnya itu maca bismillahirrahmanirrahim. Di sing nomor 4 ketika kula panjenengan saya melakukan suatu hal melakukan permulaan ngawiti sedaya perkara napa mawon niku nggih punika maos bismillahirrahmanirrahim. Tapi syaratnya kullu amrin dibalin. Jadi kajian Nabi dawuh kullu mri'in dibalin la yubda'u fihi bihamdillah wa huwa aqta. Jadi sing diawiti perkara niku sing apik. Jadi awake dhewe maos bismillah niku nggih punika kelawan perkara sing sae, badhe maem, badhe ngombe, ku arepe mendem muni bismillahirrahmanirrahim. Jadi udah oleh. Jadi sing muni bismillahirrahmanirrahim ya punika perkara sing awake dhewe arepe mlebu jeding ten WC gak oleh maca bismillahirrahmanirrahim. Enten dongane dhewe-dhewe. Bener bismillah niku ngawiti segala sesuatu, tapi segala sesuatu sing boten dipun haramaken dening Allah Subhanahu man apa niku ngombe bareng-bareng. Ayo, kaya ngono iki.
ape ngombe bismillahirrahmanirrahim malah ngenyek salah. Makane nyuwun sewu dengan kedah di napa niku diangen-angen. Jadi sing di kula panjenengan niki diperintah maos bismillah nggih menika kelawan perkara sing sae. Karepe menikmati hasil curian, hasil rampasan niku aja sampe kula panjenengan maca bismillahirrahmanirrahim. Saya bapak la yubdau fi bihamdillah bahwa aqtaun. Niku awake dhewe nek niku wau akhire dipun rezekine badhe dipun pedhot dening Gusti Allah. Di kedah dipilah-pilah kok sembuh. Barange karo rada guyang-guyu maca bismillah. Kaya ngombe maca bismillah. Wis padha karo nyek. Terus malih sing terakhir wa idza afrata min dzamban. Yang dalam kali kalau panjenengan saya melakukan sesuatu kesalahan dosa niku aktsara dzamban sadir minhu astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Bapaknya saya setiap saat niku nggih menika nggih dipun perintahaken dipun anjurkan nggih menika maos astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Jadi ditambahi wa atubu ilaih astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Mangke astagfirullahaladzim pun cekap. Niku dipun terangkan man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhaiqin makhrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sapa wonge kok netepi, sapa wonge kok sregep maca istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhaiqin makhrajan. Gusti Allah badhe dadosaken kerupekan kula panjenengan saya niku Gusti Allah badhe memberikan jalan keluar dumateng kerupekan kula panjenengan sedaya. Soale awake dhewe niki mesti nggon masalah. Dan niki kok awake dhewe niki sering maca istighfar niku gak krasa kula panjenengan saya bakal nemu jalan keluar. Niki pun dawuh Kanjeng Nabi. Di sapa wae gelem akeh-akeh maca istighfar Gusti Allah bakal memberikan jalan keluar di setiap masalah kula panjenengan sedaya. Terus wa min kulli hammin farajan. Ketika kula panjenengan susah prihatin niku insyaallah dan cepet dipun paringi bunga. Iki nek wong sing sregep istiqomah maca istighfar. Terus yang terakhir warazaqahu min haitsu la yahtasib. Gusti Allah badhe nglancarne rezeki kula panjenengan saya min haitsu la yahtasib saking arah-arah yang tidak disangka. Sintine niku tok awake dhewe enek masalah, enek jalan keluare, wayahe susah dan dikai bunga, wayahe gak duwe dhuwit dipun paring rezeki dengan tanpa disangka. Niku pun penake wong nggih ngoten niku wau. Makane ya malih monggo panjenengan saya sing terakhir niki nggih menika ngathah-ngathahaken nglanggengaken istiqomahaken anggenipun maos astagfirullahal mboten usah kathah-kathah sing diwaca. Pak cendhek men gak marem aku tak maca sing rada angel-angel. Ya monggo tapi nek gak enek hadise. Sing enek hadise malah astagfirullahaladzim subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Jadi sakjane kula panjenengan hafal kabeh. Sering krungu kabeh. Cuma niku wau nek pas wayah gak ngaji utawa gak nang langgar nikmat kadang lali. Ya mugi kula panjenengan saya dipun paringi eling dumateng Gusti Allah sehingga netepi napa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi niku wau nek pengin kula panjenengan saya dipun paringi bejo ten donya, bejo ten akhirat. Sing pertama nggih menika maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus nomor kali ketika kula panjenengan saya nemoni nggih menika musibah, nemoni nggih menika masalah niku maca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun utawi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Terus nomor kali, terus nomor 3 ketika kula panjenengan saya nampi nikmat maos alhamdulillahirabbil alamin. Terus ketika kula panjenengan saya badhe ngawiti segala sesuatu
dipun awiti kanthi bismillahirrahmanirrahim. Terus yang terakhir kula panjenengan sedaya napa nek pengen dipun paringi napa niku sumpeke benjang mari, susahe benjang bungah, terus masalahe benjang enten jalan keluar, dipun paringi rezeki sing lancar dengan tanpa disangka-sangka niku nggih ngathah-ngathaken maos istighfar astagfirullahal mugi kula panjenengan saged sehingga sepindah saged bejo ten donya lan bejo ten akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan kama yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim ma'ali bi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allahumma nawwir qulubana bi hidayatik kama darabna bil misasik. Allahumma ja'al awladana wa tanabiyana min al-ilmi wa al-khairi waj'alna min ibadika sholihin wa sholihat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dhurriyyati. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi karamati wa amitna bi tariqati wa mu'afatihim minna bidani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi karamati wa amitna bi tariqati fatim minal dani. Rabbi fa'fa'na bi barakati wahdinal husna bi karamati wa amitna bi tariqati wa mu'afati minal dani. Al-Fatihah. Makatan sayang kula berbeda mantan kirana pun anggen kula matur nyunaken pun pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.